Jimat punya cerita. Cerita ini ditulis oleh F.X. Subroto dengan judul Ketiban Awu Anget. Sebut wae jenenge Juwono. Mulih saka nyambut gawe Juwono mrangguli warisih mbesengut. Ngopo ibu, lagi tanggal telu kok wis mbesengut? Cicilan sepeda motor kanggo sasi iki lak wis dibayar nganggo bonus saka kantor wingi kae to? Takone Juwono karo nyeleke tas cangklong sing sabene mesti digawa. Besengut mono ora kudu ngenteni tanggal tuwek, Pak. Nek lagi sir, besengut neng tanggal nom lak yo ora ana sing larang to? Tuture sing wadon anyel. Pak Patmo mau awan tindak mrene. Pak Patmo jan nyebai tenan kok. Esok dele sore tempe, rembuke ora bisa digujengi, dupeh lagi kerejekan wae. Warisih banjur cerita. Tekane Patmo nemoni dheweke pranyata mung saperlu njabel rembug sing wis dadi antarane Patmo lan Juwono. Rembug mau unine Juwono nedya memperpanjang ngontrak omahe Patmo setahun maneh. Maune Patmo setuju. Juwono ora kabutan menawa kudu mbayar 20 yuta kanggo perpanjangan kontrak kuwi. Kanggo tanda jadi Juwono menehi panjer 10 yuta repis. Lah kok iki mau piyambake kondo yen omah iki ora sida dikontrakke, jare arep dipugar. Dene besok sakwise rampung dipugar arep dikontrakke maneh apa ora ya mbuh? Arep rembukan dhisik karo anak-anake sing nyebar ning kutha liya. Ujare warise. Oh, kuwi to sing jalari. Santai wae, Bu. Nganti kaya lagi pisan iki wae awake dhewe ngalami kedadian mangkene. Ya ngene iki nasibe kontraktor, ngontrak sana, ngontrak sini. Tuture Juwono semune nglipur atine warisih. Golek alasan kepriye wae jejere wong kontrak, Juwono tetep kalah karo sing duwe omah. Deweke ora sida nambah kontrak setahun maneh, kudu pindah. Dening Patmo diwenehi wektu setengah sasi kanggo golek kontrakan anyar. Patmo gelem balekake 10 yuta tondo jadi sing wis dibayarke dening Juwono. Sakwise madik-madik lan retek mrana mrene golek omah sewan, wusanane Juwono nemokake barang sing digoleki. Saka Karmadi kancane nyambut gawe Juwono entuk congcongan. Omahe lumayan gede Ju. Turah cukup yen mung mbok panggone kanggo sekeluargamu. Kamare papat, si ono plataran ngarep sing bisa kanggo nenandur. Bojomu mesti seneng. Dheweke opine nenandur tanaman pasren to? Liyane meneh ungaken dhewe ning cepet-cepet wae, ndak selak kedisian wong liya. Tuture Karmadi akeh-akeh. Iku kagungane Mas Pawiro Saidi, sit sedulurku dhewe. Wonge gampangan kok, rego sewan bisa dinego. Imbuhe mangkono. Sorene mulih kantor Juwono liwat ngarep omah sing ditawake Karmadi. Weruh sak teleraman blegering omah dheweke ketarik. Sok minggu wae tak niliki karo ibune bocah-bocah cah ben padha legane, ujare Juwono jroning ati. Dino minggu esuk Juwono boncengan karo bojone tumuju omahe Pawiro Saidi. Oh, masih sing ajeng ngontrak omah kula to. Nggih monggo yen badhe nuweni pun pirsa to lokasine, mugi-mugi cocok ya Mas. Ujare Pawiro Saidi karo menehake kunci omah. Piye Bu, cocok? Ujare Juwono sakwise kemput anggone nili omah sing arep dikontrak. Wiwit saka ngarepan jero omah tekan buritan. Aku seneng, Pak. Gek ndang dipanjeri wae, eman-eman yen nganti kedisian wong liya, golek omah kontrakan sing cocok iku gampang-gampang angel lho, Pak. Wangsulane warisih bungah.
Minggu pon mono mujutake dino kang dianggep becik munggu ing Juwana. Ing dino iku wiwit esuk sawetara pawongan sing disraya Juwana sengkut usung-usung barang isen-isen ing omah diunggahake bak trek. Ngarepake magrib proses boyongan pindah omah wis rampung. Mecai dino-dino awal manggon ing omah kontrakan anyar Juwana sekeluarga rumangsa bahagia. Anita anake ragile nelakake rasa senenge mergo kontrakan anyar mau ora ado saka sekolahane. Wis ngono akeh bocah wadon sakbarakane sing bisa kanggo kanca dolanan kanca sinau. Warisih ngucap syukur dene dheweke bisa ngesok hobine ning papan anyar kono. Saben dina taktik nenandur maneka warna taneman pasren ing plataran ngarep. Jalari omah kang sekawit katon kurang kerumat dadi asri resep di sawang. Sore iku langite padang sumilak. Warisih lunga menyang Bali RW nekani acara patemon ibu-ibu PKK. Juwana durung mulih saka kantore. Anita durung bali saka sinau bareng neng omahe kancane. Anisa mbak yune Anita no kegiatan neng kampuse. Sing ning omah mung Adira anake Juwana sing tengahan bocah lanang kelas 10 SMA. Ujug-ujug ana kupu werna ireng tungteng mlebu omah. Adira sing lagi asik karo HP-ne ora peduli karo tekane kupu mau. Suwe-suwe rumangsa risi nalika kupu mau kaya mbeda dheweke. Bola-bali mabur ngubengi sirahe. Nalika mencok ning kursi kupu ireng tungteng mau kasil diincup terus diburke meneh ning jaban omah. Adira bali lungguh nerusake anggone dolanan HP. Ora ngerti sangkan parane ujug-ujug ning isor lawang ana uler sak pirang-pirang. Wulune jegrak werna ireng matane abang orang ngateli. Nanging gawe gila mungguing wong sing wedi uler, utamane kaum wanita. Sing gawe gumun, uler-uler mau posisine kaya dene baris nelu-nelu, ngremet mlaku rikat marani lungguing Adira. Weruh sesawangan mau Adira terus klepat jumangkah nyang tawon, njupuk sapuduk, uler sak pirang-pirang disapu tekan jaban omah. Remaja umur 17 taun iku maneh-maneh digawe gumun. Lagi setengah jam ular werna ireng mau teko marani dheweke maneh. Durung nganti ular-ular mau diusir metu warisih bali saka bali RW. Terus wae njujuk mlebu kamare. Lagi wae buka lawang kamar wadon umur 42 taun iku jerit keweden. Ih, ular wulu ireng. Ih. Ning jero kamare warisih weruh uler sak pirang-pirang wulune jegrak werna ireng, matane abang padha ngremet mrana mrene. Bejo ora suwe Juwana teko kasusul Anita lan Anisa. Ora beda karo warisih lagi wae mbukak lawang kamare bocah wadon loro iku uga gidro-gidro. Ning jubin, ning tembok uga ning dhuwur meja sirau sak pirang-pirang uler werna ireng padha rambatan mrana mrene. Kanggo nyapih swasana panik Juwana banjur ngungsekake Anita, Anisa lan ibune menyang omahe pujangga kakange. Tekan wayah bakdo isak uler-uler kang wis diusir nyang jaban omah mau isih panggah teko wae. Juwana lagi sadar menawa uler-uler mau dudu uler sak baene. Awit cacahe ora sudo malah kepara saya akeh. Iya, aku pancen dudu lawanmu. Tunggunen sedhi longkas. Sululu e Juwana. Orang genteni sesuk-sesuk Juwana banjur sowan Eyang Guna Irayudha guru spirituale. Priayi sepuh kang mumpuni ilmu kasepuane mateng babakan kawruh supranaturale. Ning ngarepe bapa gurune Juwana madulake kedadian aneh sing neng omah kontrakan. Ora apa-apa Ju, wis kono bali yo, dak tututi lakumu. Ngendikane Eyang Guna. Ora suwe Eyang Guna wis nututi Juwana. Aneh,
Sak tekane priyayi sepuh mau ning omah kasebut uler sak pirang-pirang kang gawe Giris mau, siji wae wis ora katon. Mbuh lunga menyang endi? Dak tunggune tekan tengah wengi. Naluriku kondo mengko bengi uler mau bakal teko meneh, tuture Yang Guna. Panduganing Yang Guna Ira Yuda ora meleset. Wengi iku kabeh lawang lan cendhela wis katutup rapet. Ing tengah wengi pas jam 12 teng dumadan mak bedengus ana uler mlebu omah, gedhe lan dawane sak sentolo batu papat. Sajai uler brenggala iku mujudake pimpinane. Eyang Guna siaga ing gawe, terus wae uler iku dipethukake nganggo kekuatan netra batin. Priyayi sepuh mau ngajak Wawan Gunem karo tamu sing ora diundang. Ngapa kowe teko mrene meneh? Takone Yang Guna kebak wibowo. Cekak gampange aku ra nrimakake. Aku njaluk tempuh kanggo nambani jontonge atiku. Rong lapan kepungkur brayatku cacah 30 mati diperjaya dening menungso sing manggon ning omah iki. Oh, ngono. Kowe salah alamat anakku. Juwono manggon ning omah iki lagi selikur dina. Saure Yang Guna, ora peduli. Pokoke aku njaluk tempuh. Apa penjalukanmu? Uler wulu ireng iku kandha yen saben malam Jemah Kliwon njaluk dicepaki cadhong. Arupa menyan wangi pitung pringkil. Kembang setaman diwadahi gelas isi banyu tawa. Rokok kretek saler lan telung lembar godhong taneman kembang telang. Swalehno ning pojok omah iring tengen. Aja lali. Nek nganti lali brayatku bakal teko mrene meneh luwe akeh. Gandeng barang wis kebacut kabeh panjalukmu dak sagui. Penjalukku, aja pisan-pisan meneh kuwi ganggu gawe anakku. Ujare Yang Guna tandes. Bubar nyuwara ngono mung ing hitungan detik uler benggala mau ilang saka panduluning Yang Guna. Saka Wawan Guna mau undrane perkara dadi cetha. Dina esuke Juwana mitrang marang Pawira Saidi bab omah sing dipanggoni entuk keterangan sing sadurunge dipanggoni Juwana omah kasebut disewa Darjita. Darjita nate crita yen omahe ketekan sak pirang-pirang uler werna ireng. Keluargane padha kamigilan nganti direwangi ngungsi pirang-pirang dina menyang omahe sedulure. Darjita ora wedi jer uler mau pancen ora gateli. Saben dino dhewe tas-tes mitesi uler-uler mau. Perkarane wis cetha. Sapa sing mateni lan sapa sing dijaluki tempuh. Mung nasibmu sing rada kurang untung ju. Kowe ketiban awanget. Ngono ngendikane Yang Guna Ira Yuda. Gelem ora gelem saben malam Jemah Kliwon Juwana kudu nyepaki cadhong marang uler nyeluman iku. Manut gotheking warga uler wulu ireng mau pancen makhluk alus sing manggon ing wit preh pojok kampung. Seneng ngiri gudho menungso kanthi memba uler wulu ireng matane mendulu abang. Semene cerita saka aku. Salam Jimatres, salam satu misteri. Au. Jumat.